Jason saking Batavia. Video syuting saking Delta Production. Mas Supri saking Slobotanon. Den nopo paleng aku lo taken bulan niki celengane pinten enggen malam pitu sapan nopo tasih lodang nawi lodang bayu kula badhe calang yo saged mawon. Mbok kula papak pisan. Saged mawon maton marane nggok dalan. Ampun kuwatir lajeng tiyang kampungan. Kula niki boten nate sembrangan. Yo apa pareng aku lo taken bulan niki celengane pinten ken malam pitu sapar nopo tasih lodang nawi lodang bayu kula badhe calang yo saged mawon mas pun papak pisan saged mawon maton ora nenggo dalan ampun kuwatir ngajan tiyang kampungan kula niki boten nate sembranan yo mangko di kuatir mbok pinten bayarane sing penting bisa mapak sindene.